Iki mau tentang syukuran. Syukuran pun trep pun pas warga masyarakat mriki dalam rangka pesta demokrasi desa, pemilihan kepala desa, wonten tetembungan sing menang ora umuk, sing kalah ora ngamuk. Jadi kedewasaan berpikir dalam demokrasi kita tanamkan ya seperti malam hari ini. Aku yakin Mas, warga masyarakat Gadungan ki wis dewasa banget. Leres. Nyikapi hal ngeten iki. Leres. Iki penting, Dik, Berarti syukuran. syukuran sing penting apa nih, Dik? Syukuran itu yang terpenting, hal utama adalah niat dari hati untuk melakukan tasakuran. Lah, kurang ora niat. Syukur bil qalbu, niat dalam hati, tasakuran. Ora enek niat nyapo nggih niat. Lah syukuran sing penting Sing apa? penting syukuran ki sing penting enek duwite. Lah enek duwite mesti iso syukuran awakmu lak niat tok ora enek duit ya lamuno iso nanggap Pak Eko larang lho teko kene iki Pak Eko ki ngawur kowe ki yen. Ngene lho, Jen. Ora kok mergo saka duit, niat ki penting banget. Lah, Pentingnya teko ndi ya. Lah niki mau duwe kekarepan. Lho. Lah ya kekarepan tok saiki laran duwe terus awakmu umpamane awakmu Ya. teko Tulungagung apene ning Surabaya ora duwe kendaraan, ora duwe apa-apa pengen rono ning ora gelem mlaku. Apa tekan kowe rono? Sing penting enek bise, Dik. Lah iya. Duwe iki mau lho, Bro, sing penting. Ini segala-galanya paribasan. Lah saiki deloken wong wedok-wedok kuwi. ngapa? Lah deloken nek wong lanang terus elek ngono. Dilarabi karo wong ayu. Lah lek renek ngene-ane apa gelem saiki wong saiki? Lho, ning katresnane kalau mongso saka ati. Katresnane wiwitane saka ati. Sing ngomong sapa tak tapuane lambene lek kok ati. Wong wedok-wedok lho rungokno lho wedok-wedok lho. Ora, kowe aja kok lara ati ki nyapa to? Loro aku dibungoki wong wedok-wedok lho. Tapi awake dhewe ning Gadungan iki tidak semata-mata golek duit, sapa to warga Gadungan, sapa to Pak Eko, sapa to Percil, iki wis nyawiji dadi siji padha pasedulurane. Ya, ya basa. Silaturahmi Karo Pak Basir. ngraketke paseduluran, gedhekke persaudaraan, nganggep dulur karo warga masyarakat Gadungan. Ya basa dianggap dulur tok. Mulai ra nggo apa-apa aku. Sing penting ki duit, Dik. Angel Percil iki. Sing penting ki duit. Lah iki kok terus karo Pak Basir salami, Mas, sepurane iki dulur ya Mas ngono. Basa no bensine sapa sing ijoli? Tegese duit ki sing nomor sekian, yang utama itu silaturahmi golek paseduluran. Aja mikir masalah duit. Bener Mas Yudo, lek ngono Mas Yudo. Nyontoh aku. Lah duit karo dulur penti Mas. Milih duit. Lah ya padha. Padha ae no awakmu omonganmu no. Ya masalahnya kan yo biaya dik bensin barang. Biaya. Wong sewu. Tak kira lek biaya. Masalah biaya, Bos. Tak kira lek tuwek tenan kok ya pilih. Dereng tuwek yen anu. Tuwek-tuwek ora karo duit ya mripate ireng akhire. Wong kaya jenengan iku sing paling penting ning donya ki ya duit. Sing kena kene Mas, di samping kesehatan, silaturahmi, memang finansial atau nilai uang itu perlu untuk komunikasi. Loh, untuk sesambungan. Nah, ya toh. Leres. Nek ya bener apa sing didhawuhke Mas Yudo, duit itu bukan segala-galanya. Duwe duit lek karo dulur ndak rukun piye? Bene. Loh, nak perlu tanyano dulurku sing melarat-melarat bongko karepku aku ngono lah sugih. Dadi we cara dadi wong kon milih ning donya iki we milih apa? Wong sugih. Wong sugih no ndak. Sugih dhuwit. Iya no. Ah, aku gak. Loh, lah awakmu milih apa? Aku milih sehat. Lah nyapa? Lah dhuwitmu akeh nek stroke matang-matang ning bamben ngono. Loh, Parek kowe mangan dhuwit. aku Terus milih ben-bengi ngiler ngene ya. berarti awakmu milih apa, Dek? Sehat. Berarti duit gak milih no. Ora milih, sing penting sehat, waras. Sehat lah ra duwe apa-apa kancane iso mbathok awakmu ngaplo ning ngarepan lho. Bongko lho kowe. Ayo. Piye sehat gak iso apa? Sehat lah ra duwe duit terus kancane mangan bakso ning ngarepan dalan lho. Lek mangan apa, Lek? Ngono kowe. Kowe basa nang kowe ayo. Ya tenang to, Dik. Nyanyi apa? Ha peleme tangga-tangga kan akeh. Lah, alah, kowe berarti sehat tak nyolong kowe. Ndak boleh, Dek. Mencuri itu. Ya sehat. Nah. Ya rezekine lancar. Lancar. Pokoke ayem tentrem. Lah. Kuwi sing penting, ora mung dhuwit tidak segala-galanya tapi seger kewarasan ya kuwi termasuk cakupane. Terus sok-soki nuwun sewu buli mbok. Menungso iki manusia semuanya. Ki sok-sok lak ndonga niku nggih mboten komplit. loh, Kok iso ndonga ora kok medeni komplit. men to Jen? Delok ento wong-wong lek ndonga. Ndonga ora komplit iki. Lah iya sok-sok lak bar salat utawa tahajud mari ngono terus ndonga. Oh ya Allah mugi-mugi diparingi umur panjang. Lah iki enggak komplit. Lah lak umur dawa terus matang-matang bosok. Lah kudune piye? Kudune seger waras, sehat walafiat, umur panjang.
Banyak Niku sing rezeki. Banyak rezeki niku komplit. Lah umur panjang tok terus stroke ngono ki mang. Iya, iya. Matang-matang enek 40 tahun ning dhuwur kasure ya bosok dulure. Tapi wong ki nek pengalamanku asline nek wong lanang karo wong wedok iki tetepe cara bersyukur ki isih bersyukur wong lanang. Lah kok iso lho? Ha wong wedok iki ladenane angel, Dik. Wong wedok iki bersukure pol lho, Dik. Bersyukur apa? Dawuhe para kiai, dawuhe alim ulama. Seorang istri berhias hanya untuk suami. Lho iya genah no. Tapi saiki deloken. Nyapa? Arep delok wayang wedak 2 kilo dienggo kabeh. Klambi anyar-anyar, Iya. celanane street, apa ki kaose ngampret dienggo mlaku iso ketok mak ndul. Akeh-akeh ngono saiki. Iya arep delok wayange dandane apik-apik, arep beceke klambine apik, bareng nang omah weruh. Apa? Nyapa? Nganggo daster ramoh, gulune pedhot sitok. Ono pilingane dikeki koyok. Terus. Ha wong lanang nyawang ya unger-ungeren ngono. Tapi ora usah nuwun sewu, nak kula mboten usah nyalahne wong wedok. Lah kok iso? Lah wong lanang ya kelakuane didelok dhisik. Kelakuane nyapa wong Lah lanang? delokan wong lanang pomone budal nyambut gawe, paribasan oleh 150. Engko lek sing dikene bojone 50 mbok ketakan lho aku lak wong lanang. Lah iya lho, dikekno kabeh ya wong lanang ngaplo. Lho lah iya Wong mesti wedoke medhit-medhit tok. Lho, tapi wong lanang sing apik ki oleh pira kudune dikene kayane ning wedok, Dik. Umpama oleh kaya 100, Ya dikene kena 100. kabeh. Oh ya mbok kekno kabeh. Aku 30 sing tak kene. Lah aku ora iso maneh. Tapi nuwun sewu, ya enak, Dik. Seorang istri sing calon mlebu swarga. Contone, Wong wedok sing calon mlebu swarga ki nek sing lanang butuh sak wayah-wayah kudu siap lho. masuk, Dik. Sik, butuhe ya digenahke. Butuh piye? Dadi wong wedok sing mlebu swarga ki nek sing lanang butuh sak wayah-wayah kudu siap. Ibarate wong wedok wis sawah tegalan, sing lanang ki pacule arep dipacul sak wayah-wayah kudu siap. Ngono lho. Lho aku. Rungokno, kowe rungokno. Wandanane angel. Kadang-kadang wong wedoke pinter nek kon alasan. Iya, iya. Angger sing lanang nyowedakno lah nyentek-nyentek. Nyapa awak kesel kabeh. Sak-sak yang Umba-umba, rong mbak, isa-isa, mimpi gabah sak menawa buane kesel kabeh. biasa yang ngono kuwi, Dik. Pinter golek alasan. Terus mari ngono. Saiki tak walik. Carane piye? Sing wedok butuh awake dhewe ra nglanggati. Carane. Alah 2 minggu no cangkeme modot lho Dik ngono. Napa meneh? Kaya Ono sing- centelan kupluk. Oh, masuk ngono. Aku ra diparingi. Terus mari ngono. Ora nyapa-nyapa turu awor, ora nyapa-nyapa bareng lho sikile iso gantol-gantol. Oh iya sesuk tak jajal Kalau ngono. diparingine terus mak sek. Jajal apa sing ra kuat ya kowe kan. Alah, bae kok. Nun sewu. Basa lak didelok teko glegere. Pak Eko dalang kondang lho. Kepala desa lho. terus? Yayine gede dhuwur. Apa, Pak? Berwibawa. Mimpin para yoga, para sinden lho ketok berwibawa. Tamang. Masyarakat Kendal Blur ngakoni. Wedine karo bojone Dik kuwi. Pak Eko Alah diomongi. karo Bu Eko Kuwi kok lah Dik kowe ra roh Dik kenan aku pas rono mosok ra roh kene buriku ngono. nyampe to piye? Lah kuwi umpamane Sore-sore magrib to. Sore-sore Pak magrib. Eko nggih celana jin, Lah ya Terus paham. Kowe kaosan. kok buka ning ngarepe wong akeh. Alah. kaos tulisannya Nevada 22. Lah ya kuwi. Ya kuwi kaose senengane ya kuwi. Lah wis gawe kaos kuwi lengo wangian mesti enek-enek Pak Eko iki. Iki terus ning ngarep kaca gayane ngene lho. Lah ya ngono iki. Umpamane. Aku kaos Nevada lho. Umpamane awakmu dadi Pak Eko. Pak Eko terus metu sik aku arep kan. Ya terus iki bojone ning kene. Umpamane awakmu teko kene no. Aku arep. Bojone ya umpane menengae no. Gak ero ketoke ya gak ero. Kaya enggak ero jane yang ngewasi. Metu njupuk kontak mobil lho. Ah, ning ndi Ora, Bu, ora. Lah ya kuwi wong lanang kebanyakan ya kaya ngono kuwi. Mosok wedi men ngono Alah, to, Dik. kabeh wong lanang iki pokoke nek disentak wong wedok wis to mati goblok pokoke wis pokoke. Tenan Dik. Nggih ngoten to Pak Eko. Duka. Ora lambene Kang Percil dhewe. Ngono kuwi jenenge ora wedi, Dik Cil. Awakmu kudu iso mbedakno wedi karo sayang. Nggih to Pak Eko nggih. Saking sayange ngoten niku. Wedi napa sayang, Pak? Genah ya duka ngono lho. Ora ya roro Sing kabeh. kita ngene Mas. Awake dhewe iki kudu menghormati seorang wanita. Oh. Lah, Jadi wanita iki piye? Lho, jane nyapa lho. Dihormati nyapa kesel tangan di zaman Pak Eko. Mosok cedhok wedok-wedok. Oh, Bu, tampu ndi, Bu? Kesel. maksudnya iki ora ngono. Wong Ribet, wedok iki reganono. Lah diregani Ah, piro? ah. Saiki lah sik anyar paribasan 750 wani lah wis tuwek ayo. Piro? 75 notok. Alah nang gumul nyeketan kok. Lah wis kok ngono. Kuwi banci goblok. Nuwun sewu pripun ndak wong wedok kudu dipiyekne. Pripun? Ora kok Maksudnya? diregani ngangge dhuwit ngono ki ora. Lah ngangge napa?
Piye to? Maksud iki wong tuwek iki apa ya, Mas? Wong wedok. Wong wedok iki kudune Diapakne wis? dijunjung. Lah ya linu Ya lho. nek cilik kuat, lah nek gedhi perabot. Lah iya, lah sak meneh-meneh iki gak lempoh dijunjung aku. Sampeyan iki enek-enek ae. Piye? Pripun wong wedok dikapakno Wis ya? pokoke wong wedoke ngono lho, Bang. Lah alah dingenekne lho dipiyekne. Nek cara aku nae wong wedok ya jak turu. Kowe iki omong apa kowe Gak rumah. mate dijak Ya dijak rembukan. Garwa